Para pemirsa wauipun ingkang abrit teng semaken sarta bentuk ronipun ingkang ugi endah, damel ceri Vietnam utawi siansi meniko kathah dipun patosi tiyang kangge bahan bonsai. Dereng kathah ingkang mangertosi woh ceri meniko gigadahipun pangkat ing donya ning kasarasan. Kecut nah, rasane katanya. ceri Vietnam wonten ugi ingkang nyebat Barbados. ke para pun saya kata ingkang nyebat tanaman tahunan menika kandi sebatan siansi miturut gugon Tuho tanaman menika asalipun ugi saking Barbados meo dipun Sukaninami Barbados sinten kemawon ingkang ningali woh ceri Vietnam menika temtu ugi badeka pilotut manapun jalanan woipun pancen indah sanget Agengipun ugi sami kalian ceri ingkang limrah dipun dadosaken rerenggan roti Black Forest Bedani pun, jai Vietnam rawos manisipun namung segkeik lan raos kecut segeripun langkung kathah. Taneman ingkang lebet jinis tahunan dan menika pas sangat menawi dados punjring kawi gatosan ing plataaran menopotene perkawisan Grio. Jari menawi sampun maoh prasa satu tenate seren. Wahipun kathah sanget, kanthi werni abrit nyeter ingkang temtu kemawon taneman menika gampil sangat dudut kawigatosan sinten kemawon ingkang ningali. Corong Rimat cari Vietnam ugimboten jelimet sepanjang weten kessuen nyirami sartos sregep angegenipun ngrabuk cari menika badi mawa sepanjang tahun tereng kaah ingkang mengetosi bilih Kanyota wacari ingkang kejut menika Kanyota bisa ketipun dadosaken pengusaha dan herbal Ing negari asalipun wacari menika sassamunipun dipunkira Harik lajeng dipun pujal wijinipun salejengi pun dipun jus lan dipun unjuk. Gandetan antioksidan ingkang inggil sarto vitamin C dipun pitados sakit ngusadani maneka werni sesakit kadosto asam lambung, kolesterol, hipertensi lan sanesipun. Menggah sutresno pun ceri Vietnam mujudaken bahan pun saking ingkang dipun remeni sanget jalaran kejawi wonten wohipun, perangan pangceri menika ogi kampil dipun bentuk.